Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, la kaula wa la quwata illa billah. Ingkang winantu ing pakurmatan panjenengan Bapa Mulyono ingkang katemben hanawung krida pinangka siswih salira tinalanging basa saking panjenengan Bapak Didik Haryanto Ibu Wantini dalasan para panglarap pinanganten jalu ingkang winengku ing Sukabasuki lumeberipun dumateng sesepuh pini sepuh kasepuhan ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing tutur ingkang dugi kinabekten para pangarsa pangemban pangbating praja satyaning negari ingkang dados pandam-pandom ing kalodasih ingkang pantes sinudarsana saha ingkang kula hormati para bapak, para ibu kalebet kaneman tamu sedayanipun ingkang pantes nampi ing pakurmatan. Mugi kanthi ikhlasing manah paring lumutring sih pangsama dumateng jasad kula awit kula kumawantun sumulatur wonten ing ngesa panjenengan para tamu maliginipun panjenenganipun Bapa Mulyono injih hafrat ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapa Sukino sekalian ibu kula ingkang piniji supados nampi saha caos waluyan sawetawis menggah pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapak Didik Haryanto sekalian ingkang lumantar panjenenganipun Bapak Mulyono. Namung saderengipun kula hanglajengaken atur sumangga nuwun panjenengan sedaya kula dherekaken tansah manunggu puja astawa puji astuti ngunjukaken syukur-syukur dumateng sadalem Allah Subhanahu wa taala awit ngantos dumugi ing kalodhangan ingkang prayogi puniki Allah tasih keparing-paring nikmat utami kesarasan kalujengan kabuksan kamulyan cehna wonten ing rikalodhangan ingkang prayogi puniki panjenengan sadaya dalasan kula saged saha nderek hangestreni menggah wontenipun wali matul ngurus ingkang pun wengku panjenenganipun Bapak Sukino sekalian minggahipun keluarga kanthi rahayu wilujeng boten manggih alangan setunggal punapa. Panjenenganipun Bapak Mulyono ingkang kula hormati saestu nyuwun idipalilah kula kepareng nampi saos tanggapan sawetawis menggah pangandika pesan panjenengan. Ingkang sepisan lumantaring atur kula kepareng hangaturaken sugeng menggah rawuh panjenengan ingkang saestu tindak panjenengan saking padukuhan nyun sewu padukuhan Madoh RT setunggal RT 8 Colomadu Kecamatan utawi Kabupaten Karanganyar ngantos dumugi ing sudungipun Bapak Sukino ing dukuh kepoh tansah kinaharyon utawi kaharyon ing kabegjan kamulyan. Sinatan matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenenganipun Bapak Didik Haryanto sampun kepareng nglarapaken keng putra jalunipun. Ingkang menika ing mangkih pun ambali malih pun aturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang kekalihipun lumantar panjenenganipun Bapak Mulyono ugi kepareng hamasrahaken pun Bagus Muhammad Sahrir Abidin ingkang sampun saestu kasembadan keahad nikahaken kalian putrinipun Bapak Sukino sekalian ibu ingkang namipun Roro Yayu Rizki Saputri ingkang sampun kelampahan kala wau enjang wanci tabuh 8 sak lajengipun
badhe katindakaken upacara dhaup jumbuh kalian tata cara ingkang lumampah. Kanthi matur bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kang putra jalupun bagus Muhammad Sahrir Abidin kula tampi kelajenganipun ing mbok bilih mangkih magayutan dhaup sampun satata badhe katindakaken. Donga pamujinipun mugi-mugi Allah paring rindu satemah sedaya rerancangan saged kasembadan kanthi rahayu lujeng boten manggih alangan setunggal punapa mahanani kang putra ing mangke anggen bebrayan tansah linambaran iman Islam nengenaken ing pangibadahan. Kelajenganipun atur lumantar panjenenganipun Bapa Mulyana ugi Bapa Didik Haryanto sekalian paring syarat sarana ingkang kala kaperang wonten 3 sepisan kagem pinanganten putri angka kalih kagem Bapak Sukino sekalian ingkang angka 3 mbahipun utawi eyangipun saking manten putri. Sedaya lumantaring atur kula tampi kanthi suka saharna menggalih mugi Allah paring rindu satemah dados ngamalipun Bapak Didi Haryanti sekalian menggahipun keluarga sarana ugi kagem ngraketaken anggenipun sami bebesanan. Saestu panjenenganipun Bapa Mulyana kasuwun ing mangkih donga pangestunipun mugi-mugi sedaya rentantapan saged kasembadan kanthi rawujeng boten manggih alangan setunggal punapa. Kelajenganipun pamundhut saking panjenenganipun Bapa Didi Haryanto sekalian benjang ing dinten Minggu nggih leresipun nggih. Minggu Surya kaping 1 Februari warsa 2026 kang putra sekalian kasuwun nyowanaken wonten ing gedung utawi Bali Desa Ambolon saestu lumantaring atur kula sendika dawuh namung donganipun mugi-mugi Allah paring rindu ing sedayanipun. Wondene ing mangke sak sampunipun purna bahagian badhe ngersakaken kundur Bapak Sukino minggahipun keluarga boten saged matur namung nderekaken wijeng kunduripun donga dinunga mugi-mugi Allah paring kawijengan panjenengan saha para pangarep ngantos dumugi ing dalem sowang. Namung nyuwun pangapunten ing bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan kanthi sumuing swasana punapa dene rupaing papan kabukta kalian kawontenan pun ambali malih nyuwun pangapunten. Kula semanten mangke panjenengan kasuwun sekecolonganipun ngantos purna ing gati. Kula matur pinangka sulih saking panjenenganipun Bapak Sukino sekalian wonten cicir cewet kucawane ngatur kirang trapsila anggen kula matur awit kanthi adeg-adegan Bapak Mulyana sumrambah para tamu sedanipun paring lumrih pangsami. Bila taqwa hidayah akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken agung panuwun dhumateng Bapak Wagimin ingkang sampun kaparing hanampi pangandika pasrah saking Bapak Mulyana minangka sulih saliraning keluarga agung Bapak Didi Haryanto Ibu Wantini. Delikala jagang long trancang Seto linempit pinangka pratandha sih anggenipun sami bebesanan.